besok yen wis ana kreta tanpa jaran, tanah Jawa kalungan wesi, prau mlaku ing dhuwur awang-awang, kali ilang kedunge pasar ilang kumandangi, iku tandha yen tekaning jaman Jayabaya wis cedhak. Bumi saya suwe saya mengkerep, sakilan bumi dipajeki, jaran doyan mangan sambel, wong wadon nganggo pakaian lanang, wong lanang kaya wong wadon. Iku tandane yen wong bakal nemoni wolak-wali ing jaman. Akeh janji ora ditetepi, akeh wong wani nglanggar sumpahe dhewe. Menungso padha seneng nyalah ora ngendhake aturaning Gusti. Barang jahat diangkat-angkat, barang suci dibenci. Akeh menungso sing utamakne dhuwit,